Woi, matamu. Nyapa lo jane ngene iki. Mumet, Cok. Mumet ae. Randi gayan. Oh, nganu to. Piye lho iki? Anu to. Gara-gara DPR peraturan anyar itu undang-undangnya. Yo DPR jane gawe masyarakat metok iya. Asline iki yo pekok wae. Kondok ini kok. Piye lho. Sing dhewe iki mangan. Mangan rene duwite mangan opo? Wadah karet iki lho pekok men. Godhog platahe. Mumet kril-kril. Sekor mantap kaya mumet. Jijik men. Rande kerjaanan, berarti putusne pisan. Yo. Kak. Piye lho? Ya putus barang lho raimu lho. Wah, Rande duit, cinta pun berpaling. aduh. Ini sini. Jan iki cewek model piye lho putusne raimu iki. Gila duwe rupane. Ye. Rambutnya apa baban babi ya, Cok. Ngene babon bibitan yo. Iya. Bah, jangan aja. Dan saya toples. Wis ra apa-apa. Rasa khawatir diputus nih model kayak ngono iki. Ra iso ngulene panggah cinta. Bah, sabang bayi. Diputus nih mergo kowe ra duwe duit ta. Ya bisa jadi. Jan. Ini loh, tak bilangin yo. Suatu hari nanti yo, dia akan sadar kalau sudah kehilangan berlian saat bermain dengan batu-batu yang tidak berguna. Ngono lho, Pak. Masuk juga kata Matamu cak geger apa piye? Lah piye? suwi. Ya saya malah kowe. Gas. Su. Wangi, Cuk. Bersih. Motor setok. Bersih. Gigi. Akeh. Piye? Wes gak muni.
Wah, ganteng nih. Ah, ayo Rono. Nanti. No. Yo. Dalet gat. Larang. Dalet gat le, dalet gat. Aku posisi gabut, cidro. Gini gimana nih? Enak, gasing. Wah! Nah, cidro hatiku. Ini iki yo men kowe umat lagi. Ketika orang pergi, seseorang pergi, itu berarti ada orang lain yang datang ngono lho. Paham? Serah mungkin ora enek wong lain sing teko. Panggene sing teko kowe apik paling. Tapi mbuh lah. Jadi saiki kowe mbawa ngoo sak biyan terbantermu, kowe ngomong nek kowe wis ora cidro. Jajal lho, walakan lega. Oh iya. Mantap wis ora cidro. Kurang banter. Mantap wis ora cidro. Ah, ngono, iku baru lanang. Wes, ayo saiki mulai. Ayo Sore kita. saking sudah disik. Oh, Dekat kubang tambal tuh.